Selamat pagi. Di mana kita? Bersama siapa? Jamaah Mujahadah Jumat Pon. Rasulillah
Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku Ansor, Mbak Yufatayat, Mbak Yufatayat, melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat, melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Allahumma sholli ala Muhammad.
kalamu qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilul liqalbi 'inda jahli wa khairati. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diparakusa, kaum priya padha disiksa. Akeh wong karaja paksa ngorbanake sanak batelan tangga, saka wong Jawa ngatong bondo sebab edan marang bondo. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilul liqalbi 'inda jahli wa ghairati. Kawula cilik suwal katut konipun nika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakae panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha nraca sakarepe dhewe. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilul liqalbi 'inda jahli wa ghairati. Padha sambat padha ngledah padha ngatang tanpa nyawa, separan-paran padha nangis renduwe bondo. Tegal sawah tinandora kapas penjajah negara, raja kaya dirampoki dibegali anteke lon